Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Kula selalu berdoa mugi-mugi sak mantune kampung niki dibancai cedhak rejeki ados saking bilahi Allahumma amin. Untuk adekku Andre selamat ulang tahun ya. Sawan dicelatoni arek-arek memang digarap karena dia ulang tahun. Muga-muga secepatnya menikah. Tuku tahu cak kleru cecek, tuku sewek pojoke suwek. Enak ngene kok. Duwe bojo ayu kakean tetek bengek, barang aku rabi tuwek tak cipok matek. Banteran. Mulane nek sekno mojo kemenye. Kelakuanmu kakek sego rawon niki. Ngeten iki Pak, arek-arek Gita Praja niku selalu kompak, seneng guyon, ngoten nggih? Ngosong pariko nang tengah galeng cewek jati sari ireng-ireng. Sing ireng niku rambute nek cewek ayu-ayu. Hitung Didik. Pancene bener dolor pituture wong tuwa biyen supaya kampunge slamet aja lali banca ono supaya cedak rejeki ado barek bilai di samping dibancai ojo lali eling barek Gusti contone bengi niki Gita Praja sing oleh rejeki kanthi bancaan sedekah bumi mulane ojo kendhat kedonga barek sing maha kuwasa supaya sak tingkah laku kita anemoni jaya anek dusun jati sari kena diarani duka sing maju masyarakate guyub rukun gak ana sing padu bengi niki dibancai karo dirowo-rowo masyarakat Jatisari ben ado teka penggoda kula sebagai seniman Pak maiso ngucapno syukur terima kasih muga-muga ajate wong Jatisari dibales barek Gusti kula niki mek ngucapno terima kasih lan selalu memuji muga-muga sakmarine ditanggapno lodro insyaallah kabeh iso munggah haji amin. Bapak Ibu kang hormati khususnya panjenenganipun Bapak Kasun, Bapak Panitia, Pak Parman, Pak Kasune, Pak Parman, Bapak Ridwan. Yang penting pun kula cangking kalian panjenenganipun Pak Endra selaku keamanan TNI aktif. Kula nelake Gung Panuwun matur suwun sanget
Dene napa sampean tasih percaya kali kanca-kanca kula Gita Praja. Gita Praja nggih ngeten iki, Pak. Kula mboten mengada-ada, tidak mempromosikan tapi fakta dan kenyataan. Lodok regenerasi paling cepat nggih Gita Praja. Tandake sampean delok kabeh. Ayu-ayu nggih wedok-wedok. Nggih ayu, Pak, wedok. Kadang sing lanang ana sing ayu kok. Nggih. Pemaine lanang nggih ngoten enom-enom. Panjak 10 niki nggih ngoten enom-enom, sing tuwa mek 12 pira. Tapi yang penting malam hari ini kula kali kanca-kanca niku niat kula berhibur mriki, ngibur sampean kabeh. Insyaallah rezeki sing sampean paringno kali kanca-kanca lewat kula Gita Praja menjadikan rezeki sing berkah lan barokah. Allahumma amin. Kula selalu berdoa muga-muga sampean nggih seneng, sampean puas dengan hiburan kula. Kritik dan saran pun sampai lali, sampai tujukan kali alamat kula dengan nomor sampun dipegang kali panjenenganipun Bapak Ketua Panitia. Baik kurang ngene monggo sampean kritik, tapi dengan syarat kritiknya adalah kritik membangun. Karena Gita Praja menerima kritik dan saran yang tujuannya untuk membangkitkan seni biar masyarakat bergairah untuk menanggap seni tradisional kembali. Ngoten, Pak. Dagelane, rata-rata niki pegawai negeri kabeh, Pak. Pegawai negeri. Pak Uyis niku nggih guru, Pak Yoyok nggih guru. Kathah Dandi niku nggih guru. Nek Pak Yoyo, nek Pak Uyis ngajar ten ngene daerah Madiun. Pak Dandi ngajar ten ngene daerah Pasuruan. Lah nek Pak Yoyok niki ngajar bojone. Sing penting muga berdoa muga-muga acara malam hari ini sesuai dengan kita harapkan. Kula pulang membawa kesan yang baik, sampean nggih ngoten merasa puas dengan hiburan niki. Ngoten nggih? Mumpun dalu kula tak nyeluk kanca-kanca. Ayo, Cak. Ibarat kembang kowe pancen wangi. Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh kumbang sing padha nyedaki, akeh kumbang satine sekar melati. Munine esok muli sore alis dikere ditambahi itepe sing gandengi saben dina siji gonta-ganti pacare ana selawe. Ayo kok nek gak isin kaya arek belajaran ya. Lapo isin? Lho, seniman yang baik apalagi komedian kudu ngerti tabuhan ambek jogetan. Apa? Nek tabuhane wis gak ono aja dijogeti. Ngene kok joget. Lah apa iku? Iki gak joget goblok. Lah apa? Iki aku goleki kenal aku mbiyen. Duwe kenalan nduk kene? Nduk kene. Sapa? Lah sing bagian masak iku Sapa iku? Kamiani. Wong rene lagi pisan kok ngaku-ngaku. Aku seneng gak karo-karoan petuk yu Kamiani ya, Rek. Lah paling Kamiani tok. Loh. Lah sing korah-korah iku Apa sing kora-kora? Yumur. Oh, sapa tok sing kora-kora barang. Yumur dadi situ geger karo Tuti. Lah perkara apa? Ala kora-kora. Lungguh pelek. Iya. Bokonge sampe telus kopo-kopo. Iya. Wong mangan gantek segone dilumpukno diadahi kanjang. Akhire Lumayan tak pepe tak gekarak. Sing Tuti ya ngono. Iwake wong mangan gantek dilumpukno oleh rong tomblok iwak iku. Iya. Lah rencanane digawe. Babano kok cek digawa mulih heru ya. Wah, kakekmu kono. Tapi ya gelem aku nek dikeki ya. Oh, iso gelem turane wong mangan kok gelem. Malah hari ini. Awakmu ngrasani aku. Iya. Jare awakmu ya guru. Iya lho. Uyis guru. Terus Dandi. aku ya guru. Dandi guru. Uyis ngajar nang Madiun. Nok Madiun. Dandi ngajar nang Pasuruan. Pasuruan. Aku nang Jombang. Lah aku ngajar bojomu ngono. oh, aku sejatine duduk guru. Apa? Aku iki DPR. Lho. Dewan Perwakilan Rakyat. Sing ngomong Lah sapa? iku DPR iku. DPR. DPR. Dagelan penghibur rakyat. Luar biasa. Temenan. Malam hari ini kita perdana dipercaya masyarakat
Jatisari ngibur masyarakat kene. Iya. Supaya masyarakat kene pulang membawa kesan yang baik, mari kita hibur semampu kita. Iki men nok desa Jatidiri. Jatisari, kok ngele-ngele desane wong? Jatisari, Nah, iya. Kecamatan Lamongan. Ndi, Er? Kecamatan Kedamaian. Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Bojonegoro. Kalau sing bener blas ngono iki. Kabupaten Gano. Gresik. Kabupaten Gresik jare Heru. Lho kok jare Heru kathik ngono. Kabupaten Gresik gathik ngono. Rungokno ta? Rungokno tenggokmu. Ngono. Dusun Jatisari. Dusun Jatisari. Desa Mojowuku. Desa Mojowuku. Kecamatan Damaian, Kabupaten Gresik. Kecamatan Damaian, Kabupaten apa ya? Krungu ngesumpel ngono kupingmu. Alhamdulillah kepethuk karo panjenengane Bapak Panitia. Panitiane luar biasa. Panitiane jenenge Ridwan. Ridwan. Ridwan iku ana tegese ana maksude. Ana. Ana Ri. Ridwan mbokne mbiyen meteng gedhe. Meteng gedhe. Bobot 9 wulan 10 taun. 10 dina. Bobote mboke 9 wulan 10 dina. 10 dina. Nglairna dina Kemis Pahing malam Jumadil Awal. Kemis Pahing. Malam Kemis Pahing dijengno Ridwan mergo ana maksude. Ana maksude? Ana maksude Ri. Rina wengi direwangi keloro-loro mung nyengkoyong anane sedekah desa. Awakmu kok iso sih? Aku imbo Er. Du Dumeh ya ora dupeh. Dadi panitia ora gampang-gampang. Sing penting iso nyenengno masyarakat keturutan anane bersih desa ing bengi iki. Weh, amin. Wani nata ya wani ditata. Pak Ridwan iku. Ridwan. Kowe kok luar biasa sih yo. Luar biasa Ridwan ngono gak gelem munggah nyawer ngono. Rezeki sing gak mesti ora usah Pak diomongno. Kasun jenenge Parman. Pak Parman iku ya ana maksude. Ana maksude? Par. Parigawene Rina kelawan wengi mengku dadi kepala dusun nata masyarakat nata wargane dengan penuh hati. Weh, luar biasa rek. Mantep, mantep. Nyengkuyung anane bersih desa nanggap ludruk Gita Praja. Luar biasa rek. Yo. Temen. Gak rugi aku ngajak awakmu rene. Lala kandhane kok iku ketua iku Pak Polo. Pak Polo. Sing dadi keamanan utawa ketua keamanan. Sopo jenenge? Jenenge Pak Hendra. Indra. Iku ya ana tegese. Ana tegese? Ana kabeh. Hendra. Ha memayu. Ha memayu. Heeh. Eling karo leluhure, eling karo wong tuane ya eling agama lan bangsane. Luar biasa kon iki. Kandhani kok. Hendra. N. Netepi janjine dadi penjaga keamanan sing tekun, teguh, tegak, tetek, tangguh. Bayu. Apa, Mang? Hendra mari N ya D. Lah ya D. D. Dharma baktine nang wong tuwa nang negara, baktine apik. R. Rina wengi sing disengkuyung mek desa Jatisari. Apa iki, Mang? Mojowuku. Sukses anane nganakno malam tasakuran. A. Aku kok gak disawer yo. Wis ngono kok. Lah piye? Seniman itu gak usah ngenteni rezeki sing gak pasti. Tapi sing alhamdulillah pasti Her. jaganono. Alhamdulillah Her, bengi iki aku iso teko desa kene. Iya. Termasuk desa Jatisari, Mojowuku. Aduh, gak iso teko kene aku Her. Lha apa? Tangi turu. Cak Yoyo, iki bapake teko daerah Mantup. Apa nanggap awak dhewe nanti bulan Agustus tanggal 18 kalau salah Pak nggih. Matur sembah nuwun Pak rawuhipun. Duwe piro, Er? Duwe piro? 100. 100. Mojo Er mek 100. 100. Temen ta? Iya. Aja korupsi ta awakmu. Apa korupsi? Sik tak takonane. Pak, jenengan mriki, Pak. Awakmu durung-durung nganti korupsi masih aku ya krungu. Oh, 100. Dek, ngono
Matur. Saman wae piro, Pak? Temen 100 tok. Mbok yo ditambahi, Pak, Pak. Ngawur kok niku. Ya wis dikeki iki disyukuri apa anane lho, Rek. Alhamdulillah disyukuri Lah ae. iya. Aku iso teko kene wis alhamdulillah. Mari salat subuh putuput. Iya. Aku ngeterno bojoku nang rumah Lho, sakit. bojomu lara ta? Lah lapo? Ya kok nang rumah sakit lho? Aku ngeterno bojoku nang rumah sakit. Maksudte Maksude bojoku diterima nyambut gawe nduk rumah sakit oleh bagian ngarep. alhamdulillah yo. Atase kon dagelan. Iya temen sopan. Atase awakmu dagelan lho. Heeh. Kok oleh bojomu sampe oleh penggawean nang ngene rumah sakit manggon ngarep. Heeh temenan. Dadi direktur rumah sakit ta? Direktur rumah sakit ta? Direktur rumah sakit lho, Her, nggara bayarane piro? Bojoku nduk rumah sakit bagian ngarep dhewe kok. Dokter bedah. Dokter bedah lho mburine bojoku 150 meter mburine bojoku. Bojoku nduk ngarep dhewe, Dik. Kepala bidan ta? Nggara bayarane piro kepala bidan? Direktur gak? Dokter kepala bedah gak? Bidan gak? Lah nek ngarep dadi apa? Dodol gorengan. Dodol gorengan dipamerno rene. Oh, kok iso? Tapi kan sukses. Alhamdulillah senajan dadi bakul gorengan bojoku. Tak kapitali, tak bandani. Dimodali. 50.000 tok ya. 50.000. Oleh seminggu her Iya. langganane bojoku jek isuk lunga teko. Luaris wong tuku ta? Alah Bang Titil. Aja diomongno ini Iku sini-sini nek wong minggu ae. her iku dina minggu awakmu durung nulek dina Senin bojoku. Mesti akeh sing tuku. Mekar. Iku nek dina Senin, nek Rebo Syariah. Syariah. Iku gorong nek iku lho ngguyu tak leleken iku. Nek Sabtu aja ngguyu kok. Nek Sabtu iku Amarta her. Amarta. Iku bang paling kejem dhewe untuk nggonku. Nek ana kancane gak nyaur ngene iku urunan her. Jenenge apa iku? Jenenge tanggung renteng. Lho awakmu kok paham temen Lah sih? gak paham piye wong bojoku gak tau mbayar ya rek. Kon iki kok iso? Nek Nek utange umpama utange 5 juta. iku mbayare 250. Nek 10 juta, 500. Nek duwe dhuwit ya dibayar. nek kan duwe. Ndelik nang jeding. Uang iku ya ketika utang, iku langsung dipikiran. Nanti kalau saya dapat apa? Oleh rezeki tak sahur. Lho lah apa ndelik? Tapi alhamdulillah najan dadi bakul gorengan, utange Bang Titil nelecek. Lecek. Anakku sukses kabeh. Alhamdulillah. Ya ngono lho. Awakmu roh Anton. Anton ya apa kabare Anton? Anton nduk Malang Ya. dadi manirin. Kok manirin? Temen niku. Apa sih iku? Angkatan iku lho sing dadi angkatan. Marinir goblok. Manirin ya. Ma. Ri. Rir. Nir. Manirin. Ma. Ni. Rin. Manirin. Marinir. Marinir. Iku Anton. Ya. Sing Jupri. Anakku sing nomor 2 iku. Nomor 2 ya. Alhamdulillah her nang Kalimantan. Nang Kalimantan. Nyambut gawe leh saulan. Ya. Awakmu roh Pajero nduk iringan omahe kok. Ngene sapa iko? Iku tukone Jupri saulan tok. Nyambut gawe saulan oleh Pajero. Alhamdulillah Temen iki. Aku ya gak omuk ya gak sombong. Iya. Kok pamer ya gak. Bareng nyambut gawe leh 2 wulan. Jupri tuku maneh Alfat. Ngarepe omah iko. Ngarep omah pas. Waduh. Dadi mari Pajero Alfat 2 wulan tok ya. Bareng nyambut gawe oleh 3 wulan ya. 3 wulan. Jupri gak ana kabare. Lho. Paling sak sibuk dek ning ngurusi perusahaan-perusahaan. Jenenge wong tuwek, tak WA gak dibales. Tak telepon gak diangkat. Iya. Nit aku her. Tak nyatakno tak parani nang Kalimantan. Petuk. Alhamdulillah her kepethuk Jupri aku. Alhamdulillah. Ningkat omah paling. Dihukum. Iku rahasiane keluargamu aja dilerno kene. Ancen arek ndablek kok. Arek kok. Tapi seje karo anakku sing ragil. Nini. Wedok. Eni. Iya Eni. Sing arek biyen lucu Saiki kuning. dadi TKW nang Hongkong. Tenaga kerja wanita. Alah petang wulan tok mulih her. Ayo kok donya akeh ya. Alah meteng. Kon iki sak keluargamu gak jelas ngono Lho lho. tapi metengi maksudnya meteng dirabi wong lho. Oh, lak dirabi wong. Lho Hongkong dirabi wong, Hongkong jeragane dhewe. Lah paling tidak kamu kan kudu iso basa kono. Alah, aja, Man. mantumu dolan ben iso ngomong. Aku saulan pisan riwariwi Kediri Hongkong, Her.
Kediri Hongkong Metuki anakku Eni. Temen iki dadi aku bahasa Hongkong, lagu-lagu Hongkong ngapal Iso? kabeh. Iso. Bahasa Hongkong? Iso. Iso nerjemahno? Nyanyi ya iso nerjemahno apa maneh. Iso? Iso. Aisal sampa, moji tadoka. Selamat malam para bapak-bapak dan para ibu-ibu di malam sedekah. Waisa kokonarola higa wa ayah. Di malam sedekah monggo sareng-sareng tirakatan. Saya balikan doa Aisyah debda menurut. Kalau tirakatan monggo sareng-sareng donga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wong iku mang tak awur iki bahasa. Lho aku dhewe ya ngawur. Gendeng ya. Tapi nek bahasa Jepang iso kan? Iso. Harigato fujunimata. Iku jenenge terima kasih. Oh iya. Nek cara Jawane matur suwun. Matur suwun. Iku nek cara Jepang. Nek cara Jepang. Nek cara Arab, Nek cara Arab watakasira. watakasira. Nek cara bahasa Inggris, Bahasa thank you Thank very you much. Iya. Nek cara Cina kamsia. Kamsia. Nek cara Jepange denkiwel. Dan kiwel. Iya, Cara Jepang. aku apal kabeh soalnya aku tahu sekolah. Oh. Jeje karo awakmu. Apa? Awakmu gak tahu sekolah. Ngonyek kon iki. Sene awakmu tahu sekolah tak Apa? takoni. Tak takoni Oh, soal. dagelan gak tahu sekolah kon iki. Loh, awakmu tahu sekolah tak bedheki. Iya, bedakno. Tak takoni soal matematika. saiki. Matematika. Loro ping loro bahasa Indonesiane piye? Bahasa Indonesia lho ya? Iya. 2 kali 2. Gurumu sapa? Iku mbiyen sing mulang sapa? Loro ping loro bahasa Indonesiane Iya. 2 kali 2. Sekolahmu lho nduk endi? Mosok gurumu iku Pak Parman. Awur kon iki. Wong Katakan goblok kok sampeyan, Nek. dicontoh lho. 2 loro ping loro lak 2 kali 2 nggih, Bu. Iya ngono lho. Ya salah wong goblok dicontoh. Kediri kotane yo. Sing dadi nyatane. Nyatakno. Iya. Kok nek iso. Loro ping loro bahasa Indonesiane Loro ping loro. Iya. 2 sungai 2. Kali ngono jek cara Jawa goblok. Sing bener ya sungai. Kali jek cara Jawa. ngawur kon iki. Iku jek tak bedheki matematika. Matematika. Ayo, driji sese ana pira? 5. 5. Driji 5 dijokok 1. Isek 4. Masa awakmu nerokno Pak Hendra. Duh. Iya temen iku. Pak Hendra goblok kok ditiru lho. Ngawur ya. Pak Hendra iku penanggung jawab angkatan TNI dene aktif. Lah tapi nyatane kleru kok. Driji sitok ana pira? Ana 5. Dijukuk sitok Ora kenek aku tau njukuk angel jare. kon iki gablek. Kenek nek diamputasi. Kok iso? Iku ejek matematika. Matematika. Iku Gurung ilmu hewan awakmu. Apa ilmu, Pan? Wedhus. Iya. Oh kok wedhus? Tikus. Tikus. Mbek kucing. Apa? Gedhe ndi? Ya gede kucing. Takono wong sakmene kae iki lho. Nek iso bayar aku peken. Tikus mbek Mbek kucing. kucing. Gede kucing. Ngono ae dadi wong pinter. Sekon iso ta, Kak? Ya iso. Tikus mbek kucing gede ndi? Gedhe mbek. Kok gede mbek? Mbek ya gedhe. Lho iku wedhus lan. Iya, tikus mbek kucing. Lah bedekane kan tikus mbek kucing. Lah ya tikus mbek kucing, telu tikus mbek kucing. Dadi Sing di- gedhe mbek. Sing dibandingkan kan tikus sampe kucing. Lah sapa sing muni ambek? Aku muni mbek tok kok. Oh, ono Tikus mbek. mbek kucing. Tapi kon garo. Apa? Kewan sing paling bersihan nang ngene donya, nang ngene Indonesia, garo kon. Ero. Apa? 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 Kok kewan Anu. sing paling resikan? Ula. Gak iso, ulo tetep kotor. Boyo, boyo. Gak iso. Anu kodok. Gak. Kleru jawaban. Bisa nyalano. Iso bener no? Kewan sing paling bersihan do Indonesia. Gajah. Lho kok Wong nang balai desa, nang puskesmas, Eh. nang sekolah wis ditulisi lho. apa? Gajalah kebersihan, nak bersih. Iku gak duduk gajalah goblok. Apa? Jagalah. Oh iya. Diganti. Jagalah yo gajalah. Ngomong-ngomong nok kene. Nah. Engko nek petuk arek-arek, Iya. malah dadi gak karu-karuan. Heeh. Uyis, eling kancane awak dhewe Uyis. Iya. Ana Yoyo, ana Heru, ana Uyis. Tapi rumah tanggane harmonis, Yer. Nah, iku Areke sugih saiki. iku perlu dikaco. Lah lha apa dikaco? Nah, awak dhewe sakit hati lho. Wong biyen Wis lali ketika karo kanca. padha sorone sampe awak dhewe saiki enak uripe, lali ambek awak dhewe kok. Iya iya iya. Pomene bojone kan ayu. Heeh. Ha iku cemburune luar biasa. Pancen wis wangel, Yer. Aku mbiyen metu induk isor ping kepethuk. Iya. Metu induk isor. Masane wong lanang termakno
bengak-bengok ya. Ayu-ayu dhewe. Ngene iki sebagai wong lanang yo harga diri. Ala trimano awakmu ngene pisah yo pisah. Panjang umure arek Ora iki. sah. Lah iku suarane Uyis. Bengak-bengok kaya Wis jelas. ngene iki lho aku yo isin dirungokne masyarakat ngisin. Kok iso? Lah le trimano kon ngono ae golek arek kene lah enek sih. Apa iki? Kok iso? Lah apa kono geger Gus? Geger mbek sapa kon iki? Rumangsane kaya ayu-ayu dhewe. Geger mbek Lah sapa? dibengak-bengok iki. Lah bengak-bengak ku sing mbok Bojoku iku. nih lho nyederno. Bojomu kenapa? Bengak-bengok rumangsane. Nggih. Iku Wong bojo wedone bojomu dhewe lho, Yis. Wong wedone bengak-bengok berarti ana sembarange sing kurang. Apane kurang apa tak kei sembarang tak kei. Apa-apa tak kei sik maido rumangsane kaya Ya kamu kudu sing tegas lho dadi wong lanang iku. ya masih tegas kan Her. Mungkin kene bengak-bengok ning ngarepe wong akeh rumangsane. Lah ngono iku lho. Ngundang puantes ngono. Wong mang iku ngejajalan berdua gandengan kok iso megak-megok. Lemon. Ngono iku. Rumangsamu bengak-bengok ngono iku dirungokne wong-wong ngene iku. Lah sing bengak-bengok. Cocokku tambah bengak-bengok nduk embong lah aku wis enak-enak nduk jalan-jalan berdua nduk embong. Oh, bojomu mantane Bandar Dadu be. Ya kok iso nglempoh nduk kono ku lho. Lah iku lho Lah lapo aku nduk ngerti kene lho. dhewe sih. Apa? Lah nek kono iku delon nek gawe tambul arek-arek iku. Gak, awakmu sing kurang sadar. Apa? Nemu Mulana sama Leak sih biyen nggih. Aku biyen ketemu arek iku gang lebar ya. Ya, tapi awakmu seneng. Wah wis ora usah. Awakmu wong lanang. Nah, Bojomu. Yis. Bojo ya bojo lah, lha apa kon bengak-bengok ngono iku? Disawang wong gak pantes. Apa? Oh, Tak kandhani. Patrene entek. Tak kandhani. Disawang wong gak pantes. Wong ya bojo-bojomu dhewe. Nglesok nduk kono awakmu gak isin tututi rono. Ndan jejak munggah kene. Wah. Her, Apa? kon lah ngerti dhewe. Kon lah ngerti dhewe ngono iku sih. Iku Pak Kasun iku. Golek o. Bojomu iku lho. Bojomu iku lho. Lah iya ngono iku. Gak apa-apa wis yo. Jarno. Bojomu iku lho. Yis, kon iki bojone tanggung jawab lho. Alah. Wah, buset. Sopo iki? Pak Polo. Berarti kon lek gak ket wingi-wingi kon hubungan karo Pak Polo gak mungkin kon. Iya, Yis. Wis ketok terjebak, Yis. Wes. Nah, ya. Tertangkap basah, Her. Tertangkap basah. Jelas. Tak laporne polisi. Laporno iki. Wes, ngene Her. Yis. Ngene. Yis. Anu genah-genan Pak Kasun. Niki ketangkep basah teng ngarepe wargane jenengan. Ya, Niki Yis. damen apa tak laporne polisi? Tegasono. Nek damen ngeten mawon jenengan idoli Vario sitok ae, Pak. Ngawur, bojo jane Wario. Bah, kono karo Pak Bah, aku karo iki balik karo rumah. Ngawur iku nyaimu goblok. Nyaimu iku. Apa? Enak iki timbangane iku. Enak iki. Ora wong iki metik, Ger. Lah kok matik? Metik wong tanpa biji. Wong ancene mripatmu wis dumo. Apane? Yis. Lah bojomu ate mbok ijolno Vario iku lho. Lah wong iku lho wis gak ono untune. Enak, Dek. Iki ngono jenenge metik tan gigi.
Iya metik tanpa gigi. Iki isone anu iso gayil. Lho Mas, teng pundi? Ngene iku cara aku ya malu Yis. Apa to yo? Oh, nggih. Ayo narene ayo mulai. Ayo, narene Yis. Oh, Ayo. Jangan sawat ndas. Sawat. Ngawur. Yis. Yis. Hah? Nek ana masalah gak usah Cicil. diumbar nang ngene mata umum dadine gak bener. Iya ya. Diselesaikan secara dewasa. Oke. Ngono lho. Aku sana dulu ya sayang ya. Wah. Anjene kon gak melek ta apa kon iki? Yo ngene iki rumah tanggane arek iki. Yo ngene iki. Jane bahagia tapi kok sering geger lah. Mbok ya aja ngono kok. Ambek wong wedok kok isoke. Alah! Cangkem e bojone wis Mas. Jane bojone Uyis panganane apa ya? Roto paling. Wong wedok kok iku cara gak dadi dukun dadi cangkem kabeh. Aja nyocot. Kon gak oleh mangan sate bekecot. Bener. Bener, Rer. Aja nyocot. Aja nyocot. Aja nyocot. Aja nyocot. Aja nyocot. Ambek bojone kanca nyosor e. Lah ngono nyidek jare. Aja tukaran. Oh, itu tukaran awakmu. Sing tukaran awakmu apa aku mbok pisah. Ngene iki aku mulai isin didelok wong karep bojomu nisin aku. Kok karo bojoku. Bojomu tak bojoku. Bojoku Oh iya sih. Oh, nek ana bojone kanca Iya, bojomu. nerongo ae. Arek kok ngene lho, Yis. Ya apa sih? Sebagai kepala rumah tangga yang baik itu harus bisa mengimami. Lah. Jadi pengarep tanggung jawab. Ngono kaya Pak Endra ngono ku. Awakmu. Bojone dikekno omah gede. Gede. Ngono. Lah iku lah menungso ngono ku. Nah paling Pemikiran tidak, ngono. kalau kita tidak bisa memberi yang lebih baik, kayak ngene wong wedok iki berarti ada perhatian. Lah. Nggak bisa. Perhatian. Ora iso dikon romantis be wong wedok iku ora iso. Ono perhatian. Jenenge nyenyek aku. Potongane. Wer. Aku yo duwe mbok kei nggonmu lho. Yo gak ngenyek, aku tak kei contoh. Api iki. Lho. Alah, api tapi yo gak nyantol untuk wilik. Lon, kaya pas ki kabrak. Paski berapa, Paski pas Tak kandhani. Wong iku bojo-bojomu dhewe bentino ya mbok tunggok-tunggoke dhewe ngene iki mbok delene bojomu ya ora pantes. Ora pantes. Wis akeh wong Iya. ro. Ngene. Delok nek nggonku pantes ya. Ngene iki lho pantes. Pantes Pantes warna iki. coklat cocok dan melekat. Lho. Iki pantes. Adik iki yo pinter. Pinter. Heeh. Aku gawe ngene iki lho iso terbang kemana-mana. Mosok iso? Temenan. Iso, Delon. Aku gawe ngene iki iso langsung wir nang dhuwur kono. Lho, Coba. Aja karo guwengamu. Delon. Ya aja sampe nang dhuwur. Nek ilang, aku bingung, aku golek dhuwit jare. Ayo gua nang dhuwur nek gak tak tangkap basah awakmu. Sida tak kon nglironi. Aku mau terbang. Aja sampe terbang. Aku nek mbok guak iku cotho aku. Wis gak usah diguak. Tak guake dhewe. Wedinan kok gocik ngono iki. Iso terbang guak ora iku njogo. Wong lanang kudune wani berjuang, wani tekor kanggo wong wedok. Lah kon kopiah kok. Lah nek aku sampe isin karo wis kala mbok isin dudu wong lanang. Lah iya wong kadare ngono ae kok berani. Tapi nek arek iki kelakon dadi bojoku gak dadi bojone wis. Apa? Sumpah demi Allah, dina iki tak omongi. Napa? Ana usume wong tandur tak pengin melok tandur. Dadi kok ngono Terus? Tak kongon ngasak kae. Kon iki nglulu goblok. Iku padoe. Bojone kancane kon ngasak ki lho. Tapi temen, bojomu ki nek ngomong tak rasa-rasano ngabangno kuping. Apa? Sepurane sing akeh, Yis. Aku belani arek-arek. Harga diri seorang lelaki harus Ya dijaga. iya, Er. Mbak, Lah apa? sepurane sing akeh ya. Kon ngelokno arek-arek ngene iki aku biasa ya. Tapi nek ngelokno bojomu dhewe Uyis, gak terima aku. Terus kata lapo? Ngomong mbok biasa ya, Pok. Pecicil dodono mripatmu sing riyep iku, Pak. Ancene kon gak tau didilat nyambek kon iki. Yo gak tahu. Tahu tak gak? Gak tahu. Tak dilati. Aku e gurung tuwuk ndilat arek kon dilat. Aku jare nyambe. Oh, iya. Awakmu belum tau ditelan nyambe. Aku sel. Ayo dilaten.
tambah arep-arep. Ngene Wis iki. aja pringisan. Iki rumah tanggamu, diselesaikan yang baik. Aja sampai krungu wong liya. Lah, Sing seneng ambek awakmu mbelani sing gak seneng nyokor. Lah iya yo Iki ngono gak kena dikandani. Yo nek menungso biasa ngono kena dikandani. Iki ngono dudu menungso. Aja wedi. Oh, barane menungso kena dikandani. Lah potongan koyo ngene iki ora kena. ngerti dhewe sih kok. Ya awakmu ki wal-wal nggih Pak, sugeng tindak. Wal-wal ngono. Lah ngerti dhewe sih kaya ngono iku bengak ngono iku. Ning ngarepe wong akeh lho ya iki. Wis, iki selesaikan dhewe, muga iki luar keluargamu. Aku sebagai teman mek iso ngelingno aja sampai dadi derdah ngene iki. aku roh apike Eman. lho, Yis. Yo. Aku roh apike. Ayo, Her. Lapo? Apano wis omong-omongan dhewe ku. Aku mek Wis aja nyocot tahu jengale. sing nyocot sapa aku mek wedi karo awakmu nek sampe iki terbang nang. Lapo? Gak Cical pecicil. Kok nggetmu kebagusan ta? lho kon niku sing kemayu kon niku. Oh iso kemayu aja ayu temen. Lah apa panggunge kene blara merono iku lho. Yo sakarepku saya sikil-sikilku dhewe. Kon sampe ndredeg ke Pak Kasun niku lho. Yo jane iku tilas aku kok. Tirasanmu biyen. Yo Pak Kasun modele macak gak krungu no modele. Oh niku Lapo? awake dhewe pisah-pisah ngono ae wis. Lho karuan. Oh. Karuan. Lah kok gelane temen sawangane koyo lanang-lanang dhewe lek penolek ngomong. Lah rumang Kok sama. atasane praenmu dige bagus yo gak bagus. Praenmu dige ganteng yo gak ganteng. Lah kok gelane temen lek ngomong karo wong wedok. Kok ya aja kaya ngono pale ngomong mbek wong wedok. Kok sawangane angget paku ki ngomong. Gak kok kruwas-kruwas sih. Oh niku lha aku kene arep ngomong kon nrocos sae kon niku ilingo kon niku biyen niku. Kon aku lewat din kon teko jero malah langsung metu lemu anguk-anguk temenan. Yo gak maido. Wong acene biyen iku saking aku ki kebimbang karo awakmu ku tenanan. Iku biyen. Lalah wah, angge sampean yuyu nang omah iku lho liwat angger esuk awan sore liwat ngarepe omah. Wer. Tin ngono. Cara aku talah nek nggawa motor, tas sepeda motor. Nek karo belet tok sing digondol. Lah ngerti nek kere ngene aku ya ora sudi aku dadi bojomu. Lho iku sementara nggawa belet tok, meneh tuku setere, meneh tuku bahane lak komplit. Kok ana? Oh tuku bekak aja dicicil iku ketara temen gak gablek. Biyen gak duwe teko ngomong ae terus terang gak duwe. Ngene iki aku Wong kok. getun rabi karo Oh awak. sing keton yo aku. Yo gak iso. Yo ora iso. Aku luputo karo awakmu biyen wis rabi puskesmas aku. Rabi klambi pote-pote lek isuk moro anu ku lho. Apa? Rabi puskesmas. Kok puskesmas? Iku ngono perawat. Rabi perawat aku. Ngomong-ngomong ora pedes kok. Aku lho, pengorban aku mbek awakmu lu gak karu-karuan tak kandhani. Lah Apa? kok kaya ngene ae. Heeh. Lah kok gak melek. Jombang sak Jombang. Mojokerto sak Mojokerto. Surabaya sak Surabaya Gresik sak Gresik tak tinggalno kabeh. Gak ngono kon niku arek wedok penggaweanmu ngernet ta kon niku kok iso. Jombang to Jombang. Belani Riko. On. Gendha aku tak tinggal kabeh belani Getun Riko. ku gak ukur ngene iki. Kon bayar. Ya ora iso sing getun tetep aku. Apa kon getun? Ya getun temen. Kon niku lho, sing getun aku wong kon biyen atase bakul gethuk elekmu sombongmu ra ram-ram. Lah kok ngelone bakal gethuk? Masih aku bakal gethuk kate apa? Wong gethukku ya punel. Punel apa? Kok adek ngelokno aku bakal gethuk? Takono Pak Kasun po. Tau ngincipi gethukku. Pak punel ya Pak ya gethuk. Iya biyen Kok ditekan. adek ngelokno bakal gethuk? Wong atosane praenmu biyene bakulan manuk kok ngelokno bakal gethuk. Lho manuk kan manuk jenis sing tak dol. Manuk jenis sama manuke Pak Kasun. Manuk. Wonge dodol manuk sing berjenis maksudnya. Heeh. Lah iya. Manuk burung sing berkualitas Lah iya. dijual. Lah sing tak dol ayo. Manuk apa? Wis dodol manuk cipret didol. Wis manuk cipret, kapan esuk sore manukmu mengkeret kae. Kowe ya kebangetan. Mbok sekali-kali manukmu ku mbok kongkon. Ngene. Apa? Apane?
ngono ngomong manuk ciplek anu. Wong kon kuwi lingo. Ya kon muni biyen gethukku punel tak kok Pak Kasun. Anjane punel temen. Ketekel aku ya gethuk mblewenyek ngono. Mblewenyek ngowiler. Kok gethuke dirubung laler. Lah masih ya lo, kok ngelono gethukku blenyek ngiler dirobong laler. Masih ya gethukku blenyek ngiler dirobong laler. Lah apa kapan esuk manuk muni cilik gethukku? Ayo, nek gak manuk gragas kira nek. Manukmu ngono gragas. Awakmu. Ya ora iso. Wong wis ngerti nek ning andhekne bakul manuk. Lah apa gethukmu gak mbok tutupi? Mbok epleh-eplehno gethukmu. Gethuk-gethuke sapa? Gethukmu. Lah iya, lha apa bener kok repet? Wong barang gethuk-gethukku dhewe, bak gethukku tak epleh-eplehno. Yo kate lah opo? Gethuk-gethuke sapa? Gethukmu. Lah iya, bak gethukku tak epleh-eplehno lho. Kate lah opo? Wong kok Pak Kasun ru gethuk iso kelametan Pak Kasun. meripat iku mbok dilekno apa? Apa? Wangi wong wedok nyambut gawe gak karu-karuan dadakno. Apane? Wis ngene. Ngene ya apa? Wong oleh ku nyambut gawe awan karo awan bengi karo bengi ndas sampe gawe sikil. Sikil sampe gawe ndas. Kon niku jane arek wedok ta pemain sirkus kon niku. Kok iso? Ngene aku wis Pola ayo nyambut gawe ku lho. wis gak iso aku pisah. Balikno berjakaku. Apa? Kembalikan berjakaku. Alah, kok gelane tak balekno. Wong atas kadare ngono ae kok. Tak balekno. Tapi balekno sik dodo susuku. Tak balekno perjakamu. Heeh. Tapi balekno sik dodo susuku. Aduh, dudu susu. Wis kolu are. Wis kolu are. Kon balekno ya apa? Ora iso. Wong kapan esuk sore beperes sik. Oh niku. Wis ngene ae lho. Gak ngene-ngenean. Kon nek tak kandhani lambe kon niku kudune nurut aku ku imame Duh. keluarga. Ngerti lek peno imame keluarga. Iya. Tapi lek iku wong lanang bener. Wong lanang pancen imame keluarga nek wong lanang bener. Lah nek wong lanang kaya dapuramu. Lho, aja mbok delok dapure, Dik. Lah tekane didelok apane? Delok halamane. Halaman apa? Wah, kembange, Dik, sukete apik-apik. Suket api-api apa? Oh. Kadare Kon lek gak kena diomongi lambe, iki lho sing jange ngomongi. Desa iki lho wong sak desa kene iki lho sik wedi karo danyange, sing ngurmati danyange. Oh niku karo danyangmu dititipne wong lanang. Kon diomongi wong lanang kudune manut nek gak kena diomongi lambe, danyangmu sing alah. Kelinci pendukku kate lapo ngono ku. Awas ceblok. Lapo ngono iku. Kamu sing jange ngomongi. Ambek wong wedok kok iso kaya ngono lho tandur aku dicukuki rek. Aku sampe jokono sing iki lho gawet iki. Bawa. Wong lanang kok ora enek sayang-sayange belas ambek bojo. Sing jange ngomongi awakmu danyangmu ki lho. Ngono iku ro wong lanang nggawa badhokan ya wis konis. Loh, ya wajar aku seorang wanita iki wong lanang. Loh, aku ya terus melihat no. Wong iku ketok gedhe dawa. Apane ketok gedhe dawa iku? Iku digawa kok lodrong. Lapa? Aku ngingeti gedhe dawa iku lho. Kate apa nek gedhe dawa? Iki lho, sing jange ngomongi awakmu lho. Danyakmu lho. Ora. Ora apane ya Kudu tekku kuwi. Jange ngomongi. Oh, tekku rambute wireng kok. Sumpah lho, tekku kuwi rambute wireng atik kawetel iki rambute wis putih kabeh. Iku lho dicukuki diratakno iku lho. Dudu tekku ki. Tekmu iku. Arum mangsane kok. Cak, iki ngono barang setren lho, Cak. Barang setren apane? Ya Iki iki dolanan iki. ya gak ngurus aku. Lho dintekno. Kon ngerti ta gak? Kowe lek digakno. Ga iso. Masa tekku saiki?
Tekmu iku. Gak iso. Mbok ya kongkok dhisik. Aja nemen-nemen. Kon ngerangkepan tagak kon niku. Wis jame lah. Sing nonton ora fokus nang awak dhewe. Lah iya, awake dhewe damai nek ngono. Sing nonton fokus lah kok sing jokowi janganan. Lah iya. Ya lutung gawe meneh. Gak apa-apa iki panitia dhewe kok. Nggih. Wis jame. Gak Jame. ngene-ngene wis gak jame. Jame, Bos. Oh, gak iso, gak iso. Gak iso aku nek mbok kon damai gak iso. Jame, Bos. Gak iso aku. Jame. Damai apa? Jame, lho mudun wong iki sare. Kaget mang-mang dipetaki kaya mudun. Kok iso damai rumangsane? Jame wis. Deru. Jame aku. Oh, damai yo. Damai yo apa? Petonge iki danyange ngamuk are. Kok iso? Iki lho ya apa? Iki lho ya apa? Kon nek begakal aja nemen-nemen. Wong kon gak rangkepan. Goblok, main kok ya ngomong sih aku tak celonoan. Lah iya sih. Ngene iki yo isis. Iki lho, dikai gedang sak mene iki lho. Marem apa ora ngono carane. Lah ngerti nek golong-golong darahku nek abang ta biru. Lah kok gedang. Ha lutung dikai gedang. Iki engko dilengkat Pak Kasun. Gak ngono kon mau ndadi kok iso ngene-ngene. Iku ngono kesurupan apa jane? Siluman nyambik mbek iki sok. Wong wis dadi matane melirik-melirik iku. Heeh. Wis gak ero apa-apa. Oh, gak ro apa-apa. Berarti iku nek gak njaluk mangan ya njaluk ngombe. Oh, ngono. Heeh. Aku kuwi ora tau melok jaranan Ya ora aku. tahu karena terjedah. Ada. Aku makane.
anu mau ya. Aku yo gak patek roh aku. Apa? Kon niku jaranan ta sopir bis kon niku. Lapo jaranan no atret ngene iki lho. Gak ono. Kon jange marani Pak Kasun kono, jange. Pegel. Maju, mlakune maju terus ku pegel. Pegel. Ya sekali-kali kita ke belakang. Rampoken Pak Kasut, rampoken. Oh. Oh. Ngerti aku. Ayo buka. Ayo buka. Jaluk mobil. Karena si mobil ini yang tinggi. Weri bermangan opo? Bah. Ya. Bojoku dadi iki lho, Cok. Lah, awakmu kenapa? Kena bojoku dadi. Loh, berarti jaluk mangan. Jaluk mangan. Mari mbombeni. Ambeni. Makan ana. Oh, ngerti. Makan ana yo. Oh. Jaluk mangan dulu ayo. Jaluk mangan. Jaluk mangan Pak Kanono. Yo.
tak kon makani. Lapo kon malih senam Lah barang. kono meneng ae emang gak dijogeti. Jokno lho rek, kon iki apa sih? Jim. Sumpah aku oleh donat. Bayu iso kaya ngono jare. Kon iki durung 17-an kon belajar karnaval ya. Karnaval apa? Lah iku jaranan dadi gambuane ngengglani. Masa ana jaranan ini sampai muni brus. iku ngono suwe gak tau senam. Dadi otote aku kabeh obong ngene klutuk ngono lho. Ora krutuk kok wong ya iki loro tangan Terus. Kon kandani. kan Ngene-ngenean. kandhani apa? Kon niku wingi wis tak kandhani. Aku mbok kempet mak peret bayo. Mau mambu, kon lek wis tak kandhani nek arep budal tanggapan iku kelekmu iku ngeten dhisik cek gak mambu. Kelek kok diinget. Lah mau mambu er. Padahal jangan. Bang Bayi. Ngene iki secara tidak langsung awakmu gak memberi contoh yang baik pada masyarakat Contoh-nono. bahwa kesenian yang baik jaranan itu seperti apa. Nah, Ngono lho. carane ngombeni, carane makani, carane gambui. Jaranan iki Oh, ya tau filosofine melok agak. jaranan lho. Kayak awakmu sing jaran. Ngono contoh. Dadi delok Kayak contoh. sini. Ngono. Matamu iki mau endi? Mecut ayo kene. Iki jaranan iki. Jadi. Jaluk. Ngono sampe ndadi ngene wah, angel tambanane. Jaranan atraksi kok butrune mbok enak ngene. Ngono aku njlungkir ngene, gak iso nambani aku. Ya ampun, atraksi ya. Sat. Nang ngono lho. Trenmu kok kobokan. Wah. Weh, jelek jadi nih. Jadi. Jadi tak? Jadi ta ngene. Jadi. Jadi tak? Iya be. Nah jadi ngono. Jadi ngomongnya jadi itu. Ya wong dadi kok ditakoki. Lah nek ditakoki ya ora ora. Dadi yang ngomong dadi. Lah iya ya ora ora lek ditakoki. Aku nek wis Berarti dadi. dadi Terus nek dadi. ombe nono ku ndek tak ngono lho. Oh.
biasa. Wes ah. Jaranmu keri. Kok dadi tak kena ayan. Enak kendangane arep enak. Ayo. Ngombe, ono ngombe. Ngundang. Oh iya. Melet. Awas ngono Seta. Brus. Kon niku jange ngombeni jaranan tamawiki anakmu kon niku. Lah cak brus ngono kesuwen. Jaranan nek wis kesurupan iku kan setan sing mlebu. Lah setan kok ngalem. Lah lapo mbok ngini-ngini. Aku mbenono. Lah aku ndang tak. Yo. Aku sing ngombene. Gak iso. Yo. Ayo. Gak iso iki. Brus, ayo brus kok. Brus matamu ngono. Lah iku mang brus. Lapo jaranan no didemeki butrune iku lho. Lah brus lho. Aku bingung iki sik. Ya ampun. Bayo grup iki goblok ini rasaku. Piye? Karepe apa karepe? Jarananku ombeni terus colno ngono lho. Terus Ya. Aku iso aku lapo digodheki. Brus. Ayo brus. Kok muring-muring sih? Lapa ye? Nih, kok jaranan kok kurek. Wes, ora jaranan gak tae-taean. Brus. Ayo nang brus kok. Keruwen. Grup iki lho, perasa kok goblok kabeh. Lah piye? Bayo. Anu, Pak Kasun, Ah. jangan ajeng mboten sananggap lodruk niki gaplek kabeh blok. Jeng. Lah terus awakmu mewok sapa? Opurian. Kok iso Mung karek brus. Aku golek lodruk liyane aku. Kok wis olehke karo bruse kok jangel. Gini kita tanggung jawab sapa jajali? Lah iku ana Pak Kasun kok kono njaluk sempak-sempak iki. Pak Kasun, satu saya Pak Kasun. Oh, kei kon lho dadak. Disiapi Mbak Pak Kasun. Men sumpah siape. Kurang nggih alon-alon Pak. Alhamdulillah. Loh. Matur suwun gak iso. Yes, kene tak kandhani. Tahu ngono ku ya? Oh, dikai 10.000. Ya, matur suwun. Matur suwun. Tahu ngono ku ya? Ana dikai dhuwit pamong, terus gak bloko ambek kancane, mulai teko kene tabrak motor tahu ngono ku. Tabrak motor. Kancaku ya ngono er. Heeh. Kok gak jujur. Kok gak jujur ambek kancane? Jujur. Kok gak jujur. Yo, badokan duit 50 tabrak motor. 50 piye kaya ngono 50 iku lho. Olehmu gak ngetok-ngetok Pak Kasun. Ini Pak Kasun. Wis gak usah diulas. Tunggale. Tahu ya ngono, dikekno separo, Nah. mulih ngono ku lho, omahe kobong. Lho temenan. Yo her sumpah mbok yo karek kuwi. Mbok delok apa piye ha? Mang jare 50. Lah iki yo jaket 50 ngono Endi kok. 50 wong 10-an ini kok. Mosok 10. mosok Anwar? Hah? Mosok ora. Apa? Mosok kelet ning bonggole jahe.
Wis. Gak apa-apa iki sesuatu rezeki Nah. kanggo awake dhewe. Iki mau critane ya apa keluargamu kok sampe rame kaya ngene iki mau. Lah tak kandhani gawe lambe ra kena ya takon ngandani danyangin wae. Ngene lho. Bolak-balik kamu tak kandhani. Rumah tangga iki saling menjaga rahasia kita masing-masing. Ojo sampai diruhi tangga kanan kiri. Rahasiane bojomu kamu wajib jaga, rahasiamu bojomu wajib jaga. Karepku ya ngono lho, Cak. Aja kakek ngomong aku selama masuk angin iki lho aku. Ya wis, iki ana pamundutan teko kanggo panjenenganipun Bapak Kasun. Minta dilayani gending gelang alit. Gelang alit. Gelang alit ku ali-ali yo. Nggih. Nggih. Samantune lagune iki terputer karena waktune pun malam, monggo kita merisani pagelarane Ludruk bengi niki dengan cerita ampak-ampak Laut Kidul. Oh, apik ku. Apik ceritane. Pemainnya tasik nom-nom. Ayo Cak, gelang alit Cak. Wis kelakon semene lawase isun yo rika ketane semono sunyi biangi mulo riko kutyangane ngati Sekoraya ana pesisire sun welas ana watese witen papi pelongko reno wengi sun mung katon riko Mendani yo senengi ati sun temu rengki nomburi kelangalit muni triji rino wengi mung tak anti-anti Uyis ning Rayu Cak Yoyok. Waktune wis bengi. Iya. Ayo matur suwun karo masyarakat kene khususnya para pamong-pamong yang sudah menggalang dana untuk pertunjukan malam hari ini.